Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan, nampi pinten-pinten peparing saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula panjenengan sedaya saged sami rawuh wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh menika minangka setunggalipun bentuk syukur kula panjenengan sedaya dhateng kenikmatanipun Allah, sehingga kula panjenengan saged nampi pinten-pinten tambahan nikmat ingkang langkung agung saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos mangke saged dados sababipun kula panjenengan nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Kados biasanipun saderengipun nglajengaken pengaosan, monggo sareng-sareng kita sami maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten pengaosan ingkang sampun dipun bicara masalah perkembangan utawi tanda-tanda tiyang sing sampun mulai berangkat suluk, mulai mampu ninggalaken saliyane Allah tumuju dumateng Allah. Niku inggih menika lumebet dhateng kemampuane ati sing mulai metu syu'aul basirah
terus minggah malih dateng ainul basirah, lajeng minggah malih dateng hakul basirah. Insyaallah pengaosan sing sampun cekap. Ngantos wonten ing pengaosan ingkang kala wingi niku sampun dibicara mengenai contoh-contoh. Wonten ing kesempatan menika kula namung badhe nambahi sebagai istilah peringatan. Terus menawi wonten contoh ingkang berkaitan kali soal pemahaman dumateng Allah. Jauh ini perlu kula elingna mergo mengke kersane mboten jumbo. Contoh sing sering dicontokne niku mboten persis. Niku namung mbuktekaken bilih suasana sing diceritakne teng contoh itu bisa terjadi. Hanya sebatas bahwa suasana begitu itu bisa terjadi. Tapi hakikat kejadiannya apa ya persis ngono iku, mboten persis. Mboten persis. Niku ngertine kudu lek wis ngalami iki. Jadi pengawasan ingkang sampun mbok menawi tigang dinten apa tigang rekaman ingkang sampun dipun paringi pinten-pinten contoh tiyang sing su'aul basirah niku pun mulai ngrasa parek dumateng Allah. Yang sing pun dugi ainul basirah niku mulai ngrasa ngerti bilih piyambake menika mboten wonten sing wonten namung Allah. Yang sing pun dumugi hakul basirah niku pun mboten kelingan leh ora ana lan yo wis ora kelingan leh tau ana. Apa suasana begitu itu bisa terjadi? Bisa. Mboten tok mawon. Sampai dicontohne di wingi nika pertemuan antarane dua orang kekasih. Ketika bener-bener sudah ngendeng ketemu sirah-sirahane mak tatap ngoten. Saat berapa detik tatap niku piyambake pun mboten kelingan napa-napa. Sing ana nggih namung sing diadepi. Nah, niku saged. Tapi apa tahu lek ketemu Gusti Allah ya tatap ngono kuwi, mboten persis. Jenenge contoh niku mboten persis, lha nek persis lah jenenge nyai. Jadi namung contoh. Terus diibaratake kenapa istilah sanepan-sanepan contoh-contoh niki namung kangge sepisan mendekatkan pemahaman, kaping kalih namung mbuktekake lek suasana sing mungguh wong akeh dianggap ora mungkin. Itu ternyata kemungkinan itu sering kita alami sendiri. Betul lagi, sering kita alami sendiri. Cuma dalam hal objek maksudnya nalika niki pertemuan niki kalih Allah, itu sudah barang tentu nggak bisa sama kalih pertemuan dumateng liyane Gusti Allah. Tapi bahwa reaksi tiyang sing pun dumugi mulai su'aul basirah, ainul basirah, ngantos hakul basirah. Itu reaksinya bisa terjadi seperti itu. Cuma reaksi seperti itu apa ya persis? Bukan persis. Sami kalih nuwun sewu. Kali ini dicontohne. Apa to bedane? Bedane napa? Wong nuwun sewu niki contohnya wis rada sedarane rada parno lah ya ben. Niki nggih gampang nggih. Apa to bedane ngeloni wong wedok sing bojone dhewe karo ngeloni wong wedok sing dudu bojone. Mun jauh niki nek nuwun sewu lek para soal lanang wedoke mungkin padha. Padha iki wong lanang wong wedok nek soal padha senenge mungkin ya padha senenge. Tapi bahwa di situ ada unsur lega krana ora krasa salah sing bojone dhewe. Kalau ana rasa salah sing melok nyelip nalika panjenengan kumpul lanang wedok itu akan merubah seluruh rasa. Tetep gak padha. Antarane wong kumpul wong wedok teng kompleks karo kumpul wong wedok ning kamare dhewe sing wis disahno karo maratuwa jenenge kamar nganten tetep tidak sama. Walaupun mungkin soal cerita prosesnya sama. Lebu kamar, wong wis siap, dijawab wae gelem. Mungkin sama sampai nun sewu, sampai proses lah nyoplok klambi, nyoplok macem-macem. Itu bisa sama persis.
Tapi bahwa di situ ada rasa bersalah dan tidak rasa bersalah, itu jauh berbeda. Nah, kami kali. Dalam hal ketidaksamaan itu, kalau maksud pertemuan dengan Allah itu tetap tidak sama dengan apapun selain Allah. Jadi gambarnya tegeri ini namun ngancer-ngancer lan, namun bukti nolak suasana ngoten niku enten. Artinya apa? Lek ketika kita bersikap demen, seneng, ngendeng sing sampai lewung, itu saja bisa membuat kita tak sadar diri sendiri. Nah, apa bener? Lek awak diri masuk dalam suasana ketemu dengan zat yang menciptakan seneng itu sendiri. Ini maksudnya lagi. Itu tetap berbeda. Mula nuwun sewu ampun salah pemahaman. Pilih. Contoh khususnya yang nyangkut soal Allah. Ya. Contoh itu tidak sama persis. Itu hanya sekedar membuktikan bahwa Allah, bahwa rasa seperti itu bisa terjadi, padahal itu belum ketemu Allah. Lah apa meneh? Lek sing dirasa sing mlebu teng ati niku demene dateng Allah, lah itu akan lebih. Lah terus lebih kaya apa? Ya niku mboten kena diomongne kaya apa. Mboten kena diomongne kaya apa. Niku sing penting perlu kula cegati, maksudnya kersane mboten mungkin salang surut pemahaman itu. Terus kados dawuh sing wonten ing dawuhipun kitab Al-Hikam. Kana Allah wa la syai'a ma'ahu wa huwal ana 'ala ma 'alaihi kana. Kana ana kedien. Niki nganggo fi'il madhi soal. Kana wis ana kedien sapa Allah Gusti Allah wa la syai'a lan ora ana suwiji-wiji ku maujud ma'ahu sertane Allah. Allah ku kedien wis ana lan ora ana apa-apa sing barengi Allah. Termasuk kata-kata biyen itu sendiri sajane ora nemplek teng Allah. Terus mosok jangan begitu. Banyak sesuatu niku sing sajane ora barengan kathah sewu. Kebiyen jenengan niku Joko. Kebiyen niku Joko. Wong ngono moro-moro rabi jegrek, ilang Jokone. Ilang Jokone ngoten niku napa terus nggih sampean niku berubah. Ilang Jokone ngono kuwi lho. Apa lek ilang Jokone terus sampean berubah dadi ndek. Terus dadi cilik ngoten mergo Jokone kalong ngoten. Lah ngoten. Tetep. Wa huwa an utawi Allah al-ana saiki iki iku alama alaihi kana ing atase sifat-sifat. Alaihi kang iku tetep ing atase kana ana sapa Allah. Dan sekarang Allah itu masih tetap bersifat seperti yang dulu. Lah, kata seperti yang dulu ini jane ora kok berarti Allah itu diikat oleh waktu, tidak. Sami kali sampai napa sampean niku lek duwe bojo napa nggih terus bojone terus bojone ku kanthil terus lagi panggah saja. Panggah bojo sampean niku mboten dadi siji kali sampean. Artinya ada dua hakikat yang berbeda. Bojo, aku. Dan aku sakjane dadi bojomu, kalau aku saiki dadi bojomu tetap aku. Dan itu gak berubah. Mboten berubah kan? Mboten berubah. Niku namung mbuktekake contoh mawon terus sampean dipahami ngoten terus moro lek ngono Gusti Allah iku tau dadi Joko terus tau rabi ora niki ruwet lek ngono. Mboten sakniki namung mbuktekno bahwa suasana waktu yang berbeda. Sebenarnya waktu itu tidak mengikat apapun. Apa termasuk? Mengikat aku. Waktu itu mengikat aku saja gak bisa. Padahal aku ini saja ini malah duduk Gusti Allah. Ngono waktu itu gak bisa mengikat saya. Buktinya apa? Saiki aku ngluyur dek wingi iso. Saged ta? Aku ngluyur dek wingi, aku iso ngluyur dek wingi. Bahwa aku pemenang lek pas ngipi, ngono kuwi iso enggak terikat apa-apa saged. Padahal aku itu bukan Allah. Itu saja wis enggak terikat waktu kok. Nah pemenang Allah sing gawe waktu. Sama sekali enggak terikat. Terus
Ulah kok gak terikat itu terus kaya apa? Jangan sekali-kali masuk ke wilayah kaya apa di hadapan Allah. Karena Allah itu layu takayyafu, gak kena ditakokno kaya apa. Paham ya? Terus kowe duwe akal kok arep nganyak-nganyak wilayah suci Gusti Allah ora iso. Ora iso. Lek kowe maksa-maksa arep nganyak rono, mesti kowe dijur karo satpam. Di situ ada wilayah suci yang siapapun nggak boleh masuk, termasuk akal kita pun nggak boleh masuk wilayah sana. Gimana jorenten batasan? Tafakkaru fi khalqillah wa la tatafakkaru fi dzatillah. Berpikirlah, merenunglah, mengembaralah terhadap segala sesuatu yang diciptakan Allah, tapi jangan sekali-kali kamu memasukkan pikiranmu itu di dalam zat Allah, nggak akan bisa. Ya, terus batas pemahaman tentang Allah itu yang diperintahkan sampai kemana? Siji, batasnya sebenarnya gue percaya Gusti Allah titik. Jadi orang diperintah normal. Ya kok terus diomong ning ngeten iki teng kitab. Niki nyeritakne wong sing wis tau ngalami rasa. Dadi sampean aja maksa-maksa. Niki sing penting disadari ngene iki. Lah nek sampean menyen wayahe sik urung wayahe. Duwe rasa ngono kok dipaksa-maksa kaya duwe rasa terus cerita-cerita malah ngapusi sampean. Iku jenenge iddia, ngaku-ngaku sing sakjane ora nek sampean nakoni. Wong duduk ajudan kok muacak ajudan ala diguyu. Urung wayahe tok aja ditok-tokne. Wong niki tuke ngriko niku karepe dhewe, karepe sing ngedung ngriko. Jenengan mboten iso kok. Lek ngono aku tak mulai terus koyo sekolah ngoten. Tingkat Syu'aul Basirah iku ditempuh 6 tahun. Buat tingkat Ainul Basirah 3 tahun, tingkat Hakul Basirah 3 tahun. Iku lak sekolah formal. Ini soal hati kok. Enten tiyang niku sing proses mulai Syu'aul Basirah, teng Ainul Basirah, teng Hakul Basirah itu sekaligus dalam beberapa detik bisa. Bisa juga yang bertahun-tahun wis melok tarekah, melok suluk, melok wirid iki, riyadhah iki, ora iso-iso. Bangsa wis arep mati kurang 3 menit baru bisa. Itu juga terjadi. Makanya dalam hal ini proses perjalanan nurani hati menuju kepada Allah antara satu individu dengan yang lain itu enggak sama. Mergo gak padha, aja dipadak-padakno. Lek sampai sampean meksa madak-madakno, yang tumbuh justru malah sifat mazmumah yang lebih berat lagi. Napa? Hasud. Lah aku wis wiridan kok ndunggu iku, lha iku wis iso awas lah aku kok urung. Nah, akhirnya malah mboten ngurusi perjalanane, tapi ngurusi reaksi-reaksine. Dan itu jenenge wong kebujuk malih. Termasuk nuwun sewu, wong iso cerita ngeten iki. Wong kula niki cerita ngeten iki mergo maca kok. Cerita tentang bacaan itu sama sekali tidak sama dengan orang yang mengalami cerita itu. Wong sing cerita tentang suatu bacaan itu ya hanya mentransfer cara kaset mek ngerekam. Apa kaset sing iso ngerekam niku ngalami kaya sing direkam. Jauh berbeda. Mula sing jenenge hakikat itu tidak bisa dikarang-karang. Digawe fiktif, mboten saged. Lek orang ngalami tenan. Lah kok sampean muacak kaya ngalami. Alah niku malah sampean kapusan karepe dhewe. Niku mungkin gesik ketara. Niki soal rohani, ampun dipada-padane kalih soal jasmani. Mergo soal rohani itu wilayah yang tanpa batas. Sementara jasmani itu ada batas, mulane diatur nganggo syariat. Lah batas sing diulehi sitok tok kok pedoman iki. Sing penting nggih 6 niki. Kowe percaya Gusti Allah enek, sempurna, gak duwe kekurangan blas. Percaya mawon. Bisa percaya iku ora kok terus dituntut kon buktekne niku mboten enten. Dituntut dikongkon buktekne ngoten niku mboten enten. Dene soal mengke wis percaya terus suwe tambah percayane, tambah rasane, tambah pangrasane. Itu berproses dan bentuk prosesnya itu juga tergantung Allah Subhanahu wa taala. Dan supaya kalau panjenengan mboten nuwun sewu ora terlalu moro-moro menvonis diri sendiri. Alah, wong kaya aku ki apa ora mungkin. Lah iso tok makom-makom ngono kuwi aja kesusu menvonis diri sendiri.
Jangan kesusu begitu. Sebaliknya, sing iso maca kitab, sing iso ngaji, mungkin sing wis mulai toreko suwe, ya aja kemelek. Mergo banyak sekali orang yang dekat itu justru tidak paham, sementara orang yang jauh justru tahu banyak hal tentang seluk-beluk orang yang jauh itu. Gitu, nek jenengan nate roh ceritane wong sing tidak haji, ning Mina ana kobongan sing lunga kaji ora roh. Tapi wong Indonesia malah roh nek kono nek kobongan. Lho ngoten niku saged mawon to nggih. Jangan sekali-kali kita memaksakan kehendak untuk sampai pada suatu posisi. Karena pilihan posisi kita itu sudah ditentukan oleh Allah. Gambaran posisi dekat dan jauh itu jangan diikat menurut gambaran sampean, ngoten lho maksudnya. Oh, aku ki adoh, oh aku ki cedhek. Ngoten ampun sampean gambar dhewe. Karena jauh dan dekat yang berkaitan dengan Allah itu tidak bisa dipahami. Artinya bisa direkonstruksi. Terus samaan gambar. Lek adoh itu jaraknya sakmene kilo, lek cedhek itu sakmene senti, tidak bisa begitu. Ini tidak menyangkut soal jarak jauh dekatnya benda. Rasa itu tidak bisa diukur dengan ukuran jarak. Ibu nggak ada putra gangsal. Ini sing kemantel tengah hati ini kadang mek sitok. Niku terus diarani sing cedhek karo ibu iku sing ngikol. Padahal malah sing ngikol kuwi delalah ngoten. Sekolahnya aja. Tapi yang lebih cepat diombal-ambilne teng lambe iku hanya indikasi bahwa itu dekat. Tapi terus hakikate dekate piye? Lah kuwi masing-masing duwe rasa dhewe-dhewe. Yo, apa tak lek terus ora dekat karo ibuke terus sing ora patek dekat itu terus dudu anak. Enggak juga. Akhirnya kabeh kan panggah anak. Hukumnya panggah cedhek. Oh, betul lho nggih. Jadi lek panjenengan ndamel kias-kias ngoten, mungkin mboten gampang putus asa, upama ketepaan duwe posisi sing rada mapan, ya ora gampang kemlelet. Ora gampang terus maido wong akeh lho apa kowe iku. Bolak-balik ibadah ora enek rasane, ora enek gunane ibadah. Nggih, sing dadi Gusti Allah dudu kowe, Kang. Lha sing dadi Gusti Allah dudu kowe. Wong Gusti Allah lek dawuhne ancer-ancer ibadah pokoke fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Satu titik kebaikan itu tetap dihitung oleh Allah. Tidak ada sesuatu yang sepele tapi ketok apik kok gak dipuji, tetap masuk itu. Lalu pemanalah percuma kowe kepal-kepal muni subhanallah masyaallah tapi kowe dhewe ora tau ngrasakno apa sing mbok omongne. Padha-padha muni sing gak dirasakno. Padha-padha gak dirasakno lho nggih. Muni dihamput karo muni subhanallah ya apik subhanallah padahal. Senajan sing pas muni dihamput niku wae ya ora dirasakno. Sing muni subhanallah ya ora dirasakno. Padha-padha gak dirasakno. Luwih apik. Muni subhanallah. Buktine napa? Nuwun sewu, penak ngomong kasar, kowe duwe lambe. Karo Gusti Allah ditempleki kata-kata subhanallah, karo kowe duwe lambe dikei kata-kata diampet iku berarti lambemu ana kemuliaan sing wis dipilih Allah. Makanya tidak ada istilah percuma. Nah, niki. Terus jaminan, pemahaman, jaminan rasa. Apakah yang bisa merasakan itu orang yang banyak kata itu berarti sudah pernah merasakan? Belum tentu. Apa wong sing menengahe gak tahu cerita, iku berarti bodoh, ora iso ngrasakno, belum tentu. Wong akeh kok. Wong niku nunggoni sego, nunggoni jangan teng pawon, mergo ndek ngewangi wong duwe gawe, malah ora ro rasane niku pirang-pirang. Nggih ta? Tapi enek wong sing waduh tamu, ora melok masak, ora apa, ujuk-ujuk teko wis keri pisan. Ngene marang lungguh blek wis disuguhi wis ora rasane mulai. Mboten wenten. Nggih ta? Jadi mulai kalau kita sudah posisi di hadapan Allah, benar-benar di hadapan Allah itu nggak ada yang beda, sama, kesempatannya sama, penilaiannya sama, karena sama, orang usah lah beda-beda. Lek kowe ketepaan nun saya kaya kula ngene pas manggone ning ngarep, apa nggih lek sing ngarep terus luwih mulya timbang sing ning mburi ngoten niku. Mboten mesti. Wong kula ngene nek ditinggal plak ora nek wong blas ora iso muni. Nggih ta? Nggih. Dadi penyiar barang ngoten niku upama gak enek sing nyetel radio ngono ya padha karo wong gendeng ngomong dhewe.
Ya, makanya penyiar itu kalau tidak ada pendengar tidak ada artinya. Begitu pula ada pendengar kok penyiar lorong, ya bingung betul. Itu nyetel lagu, ke arah di komentar yang juta penyiar. Bagaimana nyetel itu pelak wes ngatakan. Maka itu sama, berarti posisi yang sama. Guru dan murid itu sama. Apa artinya guru kalau muridnya nggak ada? Begitu pula, apa yang dihasilkan murid kalau gurunya nggak ada? Kadang-kadang kalau panjenengan terjebak bentuk, terjebak posisi wajah. Lek guru itu ning kursi khusus rada dhuwur, lek murid ning ngisor. Lah ini kan tingkatan gawean. Rubatun wadaiyah. Tingkatan-tingkatan sing diciptakne menungso dhewe yang sebenarnya itu nyalai. Lah dipikir sing jerone niku nyalai. Mulane para sepuh ulama salaf niku mboten kersa. Ngaji terus diunggahno teng dhuwur sing mboten kersa. Yen nembe guri-guri niki wonten enten kiai podium terus podiume diunggahno terus pendengare ning ngisor niku. Yen nembe guri-guri niki lek sing riyen iki sami. Sunan Kalijaga niku lek pinara nggih teng watu murid-murid nggih teng watu pinggir gunung sami. Lha napa padha butuhe? Sing kiai ya butuh nyebarno ilmu krana diperintah. Lah sing santri ya butuh ngrungokno ilmu ya mergo diperintah. Karo-karone nglaksanakno perintah Allah Subhanahu wa taala. Niku posisi sing kula aturke sama ngoten niku, maksudnya sama niku ben kula panjenengan bener-bener stabil. Ketika mungkin ngerasa rendah, ya ben ora putus harapan. Ketika ngerasa luwih dhuwur ya ben ora kemlelek. Muga lek panjenengan nate nderekaken tahlil. Nate nderekaken tahlil nggih niku mesti sering tahlilan. Mosok niki tahlilan niku lak produksi sing wis dituku sapa ae. Nggih. Kaya obat-obatan niku saiki kabeh wong iso tuku. Tahlil niku kabeh iso tuku. Ora patek santri barang ngono ya wis melok tahlilan ngene. Tapi mboten apa-apa. Tahlil niku enten ayat sing ngene. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Nggih. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Bagi Allah lah segala sesuatu segala sesuatu menyangkut menungso liyane menungso niku klebu teng ma kabeh. Ma fis samawati apapun yang ada di langit wal ardi dan bumi itu semua milik Allah. Sebagian ulama niku enten sing maknane lafal samawati dimaknani asline. Asline kata-kata sama yasmu niku maknane wong sing munggah. Apa ae sing ana munggah lan apa ae sing ning ngisor ard itu semua milik Allah Subhanahu wa taala. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Apapun yang kamu perlihatkan dan apapun yang kamu samarkan, kamu delikkan. Delikkan itu apa? Iya, pokoknya sing didelepno ditutup-tutupi jangan sampai kelihatan. Wis ta? Masih kita kowe niku mulai kok kerja niku lek ngekeki dhuwit bojone diakehno. Ben bojone ra muring-muring tapi ning jero iki sakjane wis disimpenan liya. Bojomu kena mbok apusi. Tapi yuhasibkum billah. Allah akan menghitung itu. Dari hitungan itu Allah akan memberikan keputusan-keputusan. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Allah akan menghapus hitungan-hitungan tadi bagi orang yang Allah menghendaki untuk menghapus, dan Allah pun akan menyiksa. Wa yuhasibkum billah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu. Dan Allah akan menyiksa man yasha kepada siapapun yang dikehendaki. Kata-kata ini, ayat ini adalah menyangkut soal posisi Allah terhadap makhluk. Memang sama. Tapi ketika kita berposisi pada diri kita mau menghadap Allah, nah itu ada aturan-aturan. Jangan kita mau menghukumi diri sendiri, tapi dari sisinya Allah. Akhirnya terus muni, alah, nek ngono ya padha ae, salat karo gak salat ya padha ae. Timbangane padha ae sareng ora usah salat. Iki jenenge menghukumi diri sendiri dari posisinya Allah. Betul nggih? Kalau dia pengen membatasi, menghukumi diri sendiri, makanya dari batas kita. Apa? Kita ini hamba. Karena hamba gak ambil keputusan. Yang ambil keputusan kono. Nah keputusan itu ya manut.
Kono ngongkon salat aku ya salat, kono ngongkon poso aku poso. Mana lek ngitunge kok nganggo akal kalau sampean akhirnya nuwun sewu, apa to gunane rabi barang? Rabi itu kan hanya formalitas, pengadatan umum-umum ngarani rabi. Jadi lek butuhe nuwun sewu, sakniki kan lebih gencar niku soal seminar-seminar seks macam-macam niku. Nah, butuhe untuk kekuasaan saya kan padha gelem lah ya wis. Dadi mangono rabi lah mek kontrak untuk jejeran lah pun ruwet ya. Karena apa? Itu kita jadi Gusti Allah dewe menghukumi hidupnya sendiri, memutuskan apa yang boleh dilakukan dan tidak boleh dilakukan dari keinginan diri sendiri. Maka Allah nggak masuk dalam hitungan lingkaran hidup sampean. Nah itu sing jenenge sampean keluar dari wilayah kekuasaan Allah. Berarti sampean mati jadi pangeran dewi. Nah niku sing berbahaya. Napa akhirnya ternyata ya tabrakan tenang. Wong jenenge wong niku ya panggah. Mangga ingin dikuasai kok. Wong niku ketake kaya pengen kuasa, tapi dhek iki pengen dikuasai. Nek gak sing nguasai ngono ya ling lho, padha ae. Buktine gak direken wong ngono ya ruwet. Padahal nek kok gak direken ora gak dikuasai wong lho, gak direken ya ora dikongkon, ya ora diperintah, ya ora dijaluk tulung, ya kan jenenge wis kuasa karepe dhewe. Ngono ya bingung kok. Nggih. Padahal nek kok kuasa niku malah repot. Nalika wong niku kuasa ning donya lho nggih. Kuasa ning donya malah dikongkoni wong kok. Jadi presiden ya dikongkoni DPR, MPR, melenceng sithik dipanggil. Ora patek nganu sithik wis dikon mundur lho ngoten niku lagi. Mergo jek dikongkon. Terus pengen gak dikongkon. Basa dilengserne ya terus lara dadakan ngoten niku. Lha mergo pengen dikongkon. Pengen dikongkon, wong niku sajane pengen dikongkon. Orang yang sudah biasa diperintah, kok nggak diperintah itu juga oleh. Lah mongko, kula panjenengan iki posisinya posisi hamba dan watak dasar hamba itu mesti ingin diperintah oleh juragan. Karena seorang hamba kok nggak direken karo juragan, ya ora diperintah, ya ora diapa-apa nih, kok niku mesti gak penak. Itu sudah siksaan tersendiri. Biasane wong sing diposesek ngene karo juragan, niku terus ngomong sing ora enak karo sing di posisi di hadapan juragan. Terus hasud, fitnah macam yo, ono sing dipercaya. Sakjane nek ngono aku yo iso. Alhamdulillah, niku persis kelakuan iblis. Anane iblis niku hasud karo Nabi Adam niku perkarane napa to? Sing paling gregetno iblis niku, paling manggal iblis niku mergo napa? Iblis malah ora dipercaya Gusti Allah. Ya ora disiksa jane karo Gusti Allah. Wong mlebu neraka jahanam ora lara kok munggo iblis. Wong padha gemine ya. Mboten lara. Sing setan lara niku mergo napa? Ora direken. Minas syaitonir rajim jawane aku nyuwun pangreksa sangka panggodane setan sing ora direken Gusti Allah. Wong lek wis gak direken niku nguwatiri. Reaksine watak wong gak direken wong lho nggih. Mergo wong iki sajane butuh direken. Nah, mula sangka niku kula matur khususnya teng ibu-ibu. Nek bapak-bapak ra ngono sampeyan reken, Bu. Sing marai sok-sok niku terus muncul lakon sing ora pate apik niku mergo kadang-kadang ibu niku gak ngereken bapak, luwih ngereken piring. Piring kotor sithik dikorahi lho bapak niki kumus-kumus kok kantor ora nek selus-selus. Lan jane disahi to sakjane iki to Pak nggih. Niku kadang-kadang niku Bu, gak ana wedang sik tak ajek ora-ora iki lho, mboten nggih. Jenenge luwih mentingno gelase karo piringe katimbang bapake. Nggih ta? Padahal gelas karo piring sing kono bapake lho sakjane. Nah, mulai sampeyan niku hati-hati. Watak dasar manusia pada hakikatnya adalah ingin diperintah, ingin dikongkon. Ya monggo, kalau itu diperintah, ayo budal diperintah. Itu akan menenteramkan kamu. Mula, ya. Wonten hadis dakwaken man zaqata mal iman zaqata mal imani man radiya billahi rabba. Iso ngrasakno rasane iman niku wong sing ridho Gusti Allah dadi pangeran. Artinya Gusti Allah yang punya wewenang ngatur, Gusti Allah yang punya wewenang merintah, aku iki wewenange ming diperintah diatur. Lah sampean ridho diperintah Allah, ridho diatur Allah, maka apapun peraturan Allah, apapun yang diberikan Allah akan terasa nikmat. Wong wis rido dhisik. Wis rido dhisik. Jenengan wis kadung rido, pas suasanane rido lho nggih. Rido karo garwane, rido karo bojone. Apapun perlakuan suami pada istri, sing istrine wis rido,
Niku lha nun sewu apa meneh kok terima dirangkul. Apa meneh kok terima digandeng. Apa meneh terima didemekan. Diprakes mergo banget kangene. Niku mboten berontak kok. Diprakes ini sampai megap-megap niku lho. Niku njaluk neh lho wonten lagi. Nun sewu niku ana suasana ridho. Coba lek pas atine gak ridho, pas rada mecucu ngoten. Walah apa meneh kok digandeng teko tok lek mlebu lompat jeger ngoten niku. Nek nate ta Bu nggih? Nate niku ibu-ibu niku nate. Niki mila kula panjenengan sakniki jane nuwun sewu niki kula enggak sengaja kula enggakno. Cerita tentang tingkat orang yang suluk kepada Allah yang indah seperti itu enggak bisa dipaksakan. Enggak bisa dipaksakan. Yang penting sakniki kudu balik teng asline. Kowe iki kawula diperintah apa lakonono. Soal nanti setelah ngelakon itu apa yang terjadi? Mboten sami siji-sijine enggak padha. Sing penting kowe saiki wis diperintah kongkon ngrabeni anake maratuamu, rabenono. Wis ta? Kabeh itu nikah waktu saja berbagai-bagai. Kowe wis lakon ana ben. Reaksi setelah itu apa? Itu masing-masing keluarga sudah lain-lain. Ana kalane sing karo maratuwa marang ditawani, wis ning kene ae le. Iki bojomu ki ruju. Nek kowe engko gawe omah dhewe rono-rono, engko aku lek keluar nek sing ngramut. Wis ta wis ora usah pengen rono-rono wis omah iki nggonono. Lek perlu iku toko kuwi wis langganane wis akeh. Wis kowe sing ngurusi aku tak ndelok karo ndongakno anak putuku ae. Lho enek sing ngono kuwi. Ya enek sing moro-moro agek bojone meteng ning kepan ngono malah maratuwa cerita. Anu lho le. Biyen kuwi nalika makmu ya make bojomu kuwi, ya pas meteng bojomu kuwi oleh 7 wulan ting kepan ngono kuwi aku iki wis siap sembarang kali lho. Omah terus gawe dhewe aku lho. Ya nek mantu diomongi maratuwa ngono kuwi padha karo ngaliyo kok kene padha karo ngoten. Lho, niki beda-beda. Tur malih, nuwun sewu nek kadang-kadang wong niku gampang kecelek kok. Nek hubungane kali sesama menungsa lho, gampang kecelek. Apa yang terjadi setelah pernikahan dan yang sebelum pernikahan itu sama sekali sulit diprediksi. Ana kalane asale mantu sing digowo ding emoh lek aku duwe mantu iku emoh tenan wis pokoke lek delok bentuke ngono wis emoh. Lah delok anake nunggu kate wis to, Mbak. Saman emoh ya ora apa-apa. Pokoke sing penting aku pangestoni. Pangestoni piye wong emoh kok kon wis to, wis muni ya lek tak panges muni ngono lho, Mak ngoten. Nah akhirnya nunggu kat wis jenenge anak njaluk ngoten wong tua kadang ya ora tega ya tak pangestoni. Tapi atine panggah emoh. Bangsa ngoten akhirnya terus jadi mantune tenan. Niku delalah. Mantu sing diguyuthi iki niku malah sing apik dhewe karo maratuwane. Niku lah sering terjadi ngoten. Nek bothok apa sithik ya maratuwane dipethingno. Boleh pitik jeroan diweno maratuwane. Ya bangsa mantu sing digadang-gadang cul cilik wis kok dadi mantuku. Ya tiba malah sing entek-entek dhuwit ya mantu sing disenengi niku. Hal-hal yang kayak begini, ini kenyataan yang kita alami. Ini menunjukkan bahwa masing-masing orang itu oleh Allah akan dibuat beda, itu jelas. Tidak ada satupun kejadian yang diciptakan Allah yang sama persis dengan yang lain. Pasti ada gesek. Buah pirang mili, pirang senti ini wonten gesek. Oh, dan bisa wonten gesek. Ngelasangan itu ke? Pengalaman-pengalaman yang dialami oleh orang-orang yang suluk, lalu ada yang berbeda hasilnya, berbeda reaksinya. Janganlah merasa kesusu ya. Jangan tergesa-gesa dan kesusu menfonis diri bahwa aku wis iso utawa menfonis diri aku ora iso. Lho ya ora usah. Sing penting perlu diukur adalah seberapa tingkat kemampuanku rela ridho nglakoni perintah Allah Subhanahu wa taala. Semakin sampean punya kerelaan, maka ibadah yang sampean lakukan akan semakin berasa nikmat. Barang siapa yang rela Allah menjadi Tuhan, Allah menjadi pengatur, Allah menjadi pembimbing, Allah menjadi pemilik, Allah menjadi pengelola. Kalau itu semua dirasakan sebagai keridhaan Anda, maka Anda akan merasakan betapa hidup ini nikmat sekali. Dan itu bukan duniawi. Itu bukan wadak. Itu kerohanian. Itu nuran. Oh, ngaten. Mulane ngadepi urip kok diukur secara jasmani wadak, mesti kecelek. Rabi kok sing diukur mung ayu, sugih, berpengaruh. Ngoten anake wong terpandang. Ya mesti
waliane. Sampeyan kok rabi anake wong sugih sing sampean pandeng niku kesugihane sampean mesti dadi buruhe bojo sampean. Ya mesti niku nek cara contoh sing kuno biyen kiai kuno lek nyontone kowe rabi kok sing mbok pandeng sawahe bojomu. Kowe mesti akan macul bendina. Macul bendina niku mesti. Semono kowe lek kowe rabi kok sing mbok pandeng ayune bojomu. Mandeng ayune bojomu, kowe dingkok bojomu rawani megrat. Rawani megrat piye tak pegati eman ayune, ora tak pegati kabeh do nglirik. Wes. Ceritane dadi dawa. Ngoten. Macam-macam lah itu nanti terus jadi berita di koran. Bisa mlebu ning Liberty, bisa mlebu ning macam-macam nggih, ning Memo, ning Jawa Pos, ning Surya. Wes. Jadi cerita orang lain apa saja memang perkara niku. Ketika kita menghadapi kenyataan menikah, tapi sing dipandeng duduk, bagaimana menikah itu jadi perintah Allah yang kita lakukan secara sadar bahwa ini perintah. Enak mana sih wong rabi niku sing dipandeng. Napa wau sugihe ayune wonten sing dipandeng niku bapake. Bapake wong terpandang. Anake DPR pusat. Wah, pamane ngoten. Anake DPR. Ala sampean kok sing sampean pandeng ngono kuwi. Sampean malah tingak-tinguk. Kabeh kono wong top-top sampean dhewe wong desa niku. Ora malah kaya kethek ditulup tolah-tolah ngoten. Lek tolah-tolah fisik mungkin sampean ndelik iso, tapi tolah-tolah rohani, tolah-tolah nurani, ati sampean krasa cilik, terus ora malah akhirnya sampean di hadapan istri harus menyembah. Gitu nggih? Nggih. Nah, pesene Kanjeng Nabi delok ngukur lek kowe arep nikah kuwi fadhfar bidatid. Artinya akad pernikahan suami istri itu keduanya sadar bahwa pernikahan itu perintah Allah. Karena perintah Allah ada kewajiban-kewajiban dari Allah yang harus diselenggarakan. Jadi nuwun sewu nggih, lek pas nalika ngrangkul bojone, nyekel tangane bojone, jangan hanya sekedar aku ingin, saya sudah kangen. Engko lak sampean berarti menuruti kangen tok. Tapi sadarilah bahwa ini suguhan dari Allah dan Allah itu kalau nyuguhi disuruh untuk dinikmati. Lah jajan paringane Gusti Allah wis tampa adalah. Lah iya, maka dari situ sama akan merasa betul-betul ada dua nikmat yang double. Yang satu nikmat karena syahwat terpenuhi, yang satu nikmat bahwa aku merasa dekat sekali dengan Allah. Maka jangan salah paham. Ketika Rasulullah pernah bersabda, Rasulullah nanti bersabda bahwa dunia ini sing tak senengi mung perkara telu. Nomor 1 ati, wangen-wangen. Nomor 2 an-nisa, wong wedok. Nomor 3 wajulat qurratu aini fi shalah. Atiku ya ayem tentrem gak goblok blas iku nalika aku salat. Jadi dunia iki sing disenengi Kanjeng Nabi mek telu salat, wong wedok kalih wangen-wangen. Sama namun salah paham niku. Karena apa? Wangen-wangen itu adalah salah satu bentuk penampilan sifat jamalnya Allah. Wanita itu adalah pusat keindahan dunia. Pusat keindahan dunia itu orang nek wong wedok orang nek sing indah. Itu harus disadari. Harus disadari. Apa maksudnya? Itu hanya penampilan. Artinya penampilan, hakikatnya yang tampil itu adalah sifat indahnya Allah. Nek nalika enek wong ayu, buktine suatu saat sifat indahnya Allah itu bisa dicabut oleh Allah, senajan jenenge wonge pancet. Enek wong ayu jan ayu. Tapi nalika sampean gregetan mergo kono mecucu, niku ayu iso ilang blas. Saged nggih? Nah itu apa artinya? Berarti ketika itu sifat jamalnya Allah hilang. Diambil oleh Allah, dimunculkan oleh Allah sifat qahar, sifat pemaksaan. Sehingga sampai dipaksa oleh Allah, gelem gak gelem ya kudu ngadepi bojo sing merengut ngono kuwi. Itu yang muncul sifat qahar. Nyatane sampean gak iso mengelak nggih. Bojo merengut terus sama terus, wedi aku luwe ya ora ya. Pangkat telek ning kamar piye bojo kok merengut. Ngoten. Arep lunga iki diarani tinggal gelanggang colong payu, ning omah iki ora penak diperenguti ae. Nah itu ketika itu yang tampil adalah sifat qahar, sifat jabarnya Allah. Nah, di situ sebenarnya kalau sampean sadar, apa to bedane di qahar Allah karo
di jamal Allah. Sama. Wong itu kedua-duanya dari Allah. Lah mengapa mesti harus sampean bedakan? Mulane ya wis. Matur nuwun Gusti jenengan ngirimi jabar. Lho ngoten. Dadi ora usah genten melok merengut. Golek pas bojone mek sama matur nuwun Gusti jenengan ngirimi jamal. Indah bojo kula. Jadi begitu Rasulullah itu melihat keindahan, tidak melihat wadaknya keindahan, tapi bahwa itu adalah kiriman-kiriman dari Allah. Nah, ngoten lagi. Mergo nikmat sing gampang dinikmati indra itu satu adalah wangen-wangen, itu gampang. Irung ini gampang kesenduk, lek mampu barang sing wangi, itu khayalan-khayalan otak kita itu bisa melari kemana-mana. Wangi, lek wangi sing model ngene, oh iki wangine panganan. Oh, lek wangi sing iki wangine kapur barus. Nah, oh, lek iki wangine kiai, beda wangine kiai iku serada. Oh, lek sing iki wangine DPR. Sehingga sampai dunia niki internasional itu menciptakan aroma, bau-bauan. Itu sampai punya tempat khusus iki aromane model wong sing biayaan ngene iki aromane. Iki sing model rada kalem ngene iki. Sehingga akhirnya timbullah banyak keindahan yang diciptakan Allah. Begitu pula wanita. Wanita itu paling lengkap meliputi keindahan yang bisa diangkat oleh mata, keindahan yang bisa diangkat oleh peraba, keindahan yang bisa diangkat oleh yang lain-lain, indera yang lengkap. Wangen-wangen kan indera pencium saja. Tapi wanita itu lengkap. Kelembutan kulit bisa diraba pada wanita. Mergo kulit wong lanang mbek wedok beda. Saestu mesti beda. Wis to. Padha-padha anake niki bapak yo ganteng, ibu ayu, duwe anak sitok lanang sitok wedok. Iku mungkin lak kulitane beda. Lho memang Allah menciptakan sebuah berbeda. Karena itu pusat keindahan. Perabaan yang halus itu juga ada pada wanita. Bentuk yang indah itu juga ada pada wanita. Yang menurut mata indah. Gitu. Mari ngono wong wedok iku iso masak. Panganan sing enak, sing kena didilat rasa milat, iku sing akeh metune kok tangan wong wedok. Maka apa? Ternyata pusat kenikmatan yang dikirimkan Allah kepada manusia di dunia jadi yang mengkelung. Tapi yang bau-bauan dengan wanita hanya indera lahir dan bangsa wadak. Tapi itu semua tidak menyentuh aini, kata Rasulullah. Tapi yang paling anteng, iso nganteng hatiku ku salat. Mergo aku wis salat, lali wangen-wangen, lali wong wedok, lali sembarang kalir. Nah, mulai sangka niku, amun salah paham, amun dianggo lek Anjing Nabi itu seneng ada waktu, aku umatnya tak melok seneng wong wedok. Nah niki, ya begini sampean mboten paham filosofine. Perlu panjenengan paham ini. Terus langsung datang soal posisi kalau wong nggih, posisi antara wong sing nembe su'aul basira, tuki ainul basira, tuki hakul basira, utawi istilah sanes dumugi nurul akli, nurul ilmi, lajeng nurul hakki. Utawi istilah malih prosesnya saking ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Itu hanya istilah yang dipakai oleh orang-orang ahli hati, bahwa sekolah hati ini prosesnya ngono kuwi, cuma waktunya berapa hari harus terjadi itu antara satu orang dengan yang lain tidak sama, dan alatnya apa untuk sampai ke situ, wiridane apa riyadhane piye, antara di siji mbek siji mboten padha, wale bolak-balik kudu duwe mursyid maneh. Duwe mursyid, mergo sing ngerti lho iki penyakite iki sing marai su'aul basir ora ketok-ketoke mergo beleken. Lek ngono obatnya obat belek. Nek sing siji iki jane ora beleken, tapi mergo bathuke iki tau kedaduk trek. Dadi ndelok ora patek ketok lagi kudu diobati bathuke. Ngoten. Iki lek sing ahli saged niku, sing ahli pengobatan ngoten niku saged. Tidak semua orang yang nyekel obat itu ahli pengobatan. Ngoten lho ora kok anggere kiai sing maca hikam ngaji kitab tasawuf iku ahli ngobati wong mboten mesti. Mboten mesti. Untuk kan iklan itu ngiklan obat dari dhewe kadang ora roh. Niku saged terjadi ngoten niku. Nah saniki sing penting wangsul datang posisi kula panjenengan sebagai hamba, balik datang hamba. Bagaimana kita belajar latihan pada diri sendiri menghamba kepada Allah. Di antaranya adalah jangan sekali-kali yang pertama harus dirombak pada nurani kita dan kebiasaan berpikir kita. Jangan ngulinakno jangan ngulinakno sambat ning gone liyane Gusti Allah. Niki, lha terus niki
Dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah, la tata'adda niyatu himmatika ila ghairihi fal karimu la tatakhattahul amalu. La tata'adda aja ngliwati apa niyatu himmatika sejo tujuane cita-citamu ngliwati ila ghairi maring liyane Allah. Lek kowe duwe cita-cita, duwe kepengenan, duwe tujuan, aja pisan-pisan kuwi mbok liwatno sampai ngliwati Gusti Allah. Ngliwati Gusti Allah ya sampai ninggal Gusti Allah. Kowe duwe penganggep lek liyane Gusti Allah iso nulungi ibarate ngoten. Mergo apa fal karim? Mongko utawi pangeran kang maha loman, maha murah iku la tatakhatta ora bisa ngliwati hu ing al-karim apa al-amalu pira-pira kekarepan pira-pira kepinginan. Nek ayo mong kowe durung pingin kuwi Allah wis ngerti lek kowe arep pingin. Mergo apa lha sing nyiptakno pinginanmu ya kono kok. Sing ngobahno atimu sampai mono kowe duwe kepingin kuwi ya kono. Ya terus, ya wes, sadarono kuwi kula nikmat uripmu. Sadarono, artinya ternyata banyak hal yang terjadi. Muncul apa sampean kilas balik mawon lah. Kilas balik mawon teng urip sampean dhewe-dhewe. Sing sampean alami mulai cilik pletik sampai saniki sak tuweke sampean niku sing dadi napa sing sampean pengin lak mboten. Sampean moro-moro iso modo dadi gedhi napa sampean rancang? Mboten. Kok moro-moro nek sing dadi kiai, nek sing dadi pengusaha, nek sing dadi wong tani. Lha napa niku nggih sampean rancang? Wong boten. Wong sampean asale ora ana kok gak ana to. Kok moro-moro sakniki dadi ana niku lagi. Rancangane mriko to. Nek ngono segala sesuatu yang berkait dengan munculnya keanaan saya, keonoanku, itu juga sana yang ngatur. Lalu aja sampai pisan-pisan iki soal sing gawe Allah, sing mbok kon jawab liyane Allah. Lah niku mesti lancar. Wong soal cara Jawa sing dikon jawab wong Inggris, ora iso jawab. Niku. Terus nikilah salah satu bentuk kesadaran sing tumbuh saking tiyang suluk. Nah, termasuk kesadaran bahwa dia semakin dekat kepada Allah. Niku tandane wong sing su'aul basira, maka reaksinya juga bahwa karena semakin dekat, jadi dekat ora usah bengok-bengok to. Ora usah bengok dekat tak bengok-bengok ya mak ibaratnya bengok-bengok niku sampe aku njaluk mangan mak sampe tanggane krungu kabeh iku jenenge ngliwati. Nah, pembahasan saterusipun insyaallah saged dipun terusaken wonten ing pengaosan ingkang badhe dateng. Muga kita tutup pengaosan iki kanthi sareng-sareng donga mugi-mugi apa sing sampun dipun aturaken kala wonten manfaatipun. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ala Allah tabaraka wa sahabati Rasulullah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.